Kelinang. Penak elek turu. Dagangan hari ini apa saja golek bae. Golek timun ki rada regane rada larang golek kayu wae. Biasa pasare yo ngene iki. Oh, wah. Motore tak tinggal nang jowo wae lah ning jero dileblok ngene iki bayare 2000. Wah, 2000 ping 30 wis pira adalah ya bali ke pasar. Adur no bandare. Gue kan duwe nek. Ini piro dateng. Tolong iki. Sesuk ya tak dengarno yo. Ya iki sore anu baby kuwi kendalane mau tak baby sing rada kuning-kuning tak. Iya, lawang yo. Ning omah sesuk Pak, tak gawe nang untuk pindah nang iya. Iya, gawa. Oh. Iya. Jadi kuwi koper ora ada ya. Omah iki jel. Iki ngene sak resekan. Sak resek 8.000. Iki piro? Telu, isine telu yo. Telu kayak isi telu juga kan. Kalau aku wis. Yo PPN di. Wes ya. Kok sing tiga urusane Mbak ya. Halo Mbak. Besok pokok tenan kok. Iya tenan Kak. Oh. Oke. Saya Mbak. Wes makasih loh ya. Oke. Bolong ya Mas tak rasane Mas. Lagi tenan iki Mas semokane Mas. Semoko iki abang, iki nang abang. Tuwek. Ate mbuh isi pira butuhe kresekan. Tuwek mak iki legi lho ngene iki lho Mas. Iki lho maju mah lho njaluk terus. Aku beli molas sampe. Maju kok kene to? Maju. Nah, kok kene to. Nek kok ada sekali kelonan iki. Entek iki mang. Mupeng nek guys iki aku guys. Iki pasare ombo dadine mupeng golek buah sing pira-pira iso mbadekno. Iki bakul kerupuk. Kok belum semangat ini? Oh, ini bakul buntelan raya. Bakul eceran. Kerai timun iki kok rada langka iki ana apa ya? Iki mare 3 iki kok. Tiga itu lagi do nandur iki. Kok pegelakan sik? Sedelong kaso akeh. Yang keras toh. Golek. Aku belum kenal sing jenenge yungat iki nggo apa. Ngapileng, ngapileng. Wong ora. Yungat. Satu bintol yo. Tua. 3.000 sampean. Iki lho. Mola 1.000 pas. Kalau kenyang. Kalau kenyang. Iki gak iso kenyang iki soalnya kita pernah 150 tok. Tinggi. Gede men sing tidak Lagi ora 15.000. Umumnya larang yo larang, umumnya murah yo murah. timun malah baru juga. Saya murah yo kok bradrukno aku mah. Piro tambah 3.000. Ya iya. Apa jenenge? Elekan yo enak jane. Gowo le. Iki ya. Gowo yo besok.
Biasa ya tak jalan. Iki nanduk dhewe apa ngono? Ora, yo ngene kok. Oh. Dawa Ya itu tak jalan. Oke. Mari tigone banter iki lho, Dok, ora ngono rene udan. Tarik duit, bagi duit, tak boleh itu kudu wani spekulasi asal duit, bagi duit. Lebih orang jalan, orang dia apa-apa, jadi orang enak raya. Luar di orang nanti. Iya, wonge nanti. Wonge nanti. Lamu. Wonge nanti. Wong Wah, dah subuh ki walah. Walah kowe kandhane pendak ki lek. Kemana aku dikus kemendan tak obon las tomo aku ngono ketoke wis rarene suwe nya. Lah. Subuh rong kangat ae nganti Oh, 7 jam. Lah sing dijaluk apa? Aku yo Malah kowe dikire kok. Lah iya aku iso tanteni ki lho matan ki nganti Ora diimpulan sak aku. dinteni wong HP-ne kok kudune kok aku cagak dhewe. Padono cagakku piye? Cagak entok kene lha apa? Cagak ae. Wis mlaku neh, golek neh. Nah, untuk dulu kaya golek rasa aku. Iya, golek ning iki mang aku wis kadung oleh. Kerai enek timun murah wis kanggo orang dino lho. Nah, siap golek aku lho. Iki aku penganan. Oke. Di, wah. Iya, tenganane kayak malah ke omah bengkoane kari. Oh, gitu. Yes, ya penggurena iki karek buah si totok sing ngono tak kei. Buah apa lek buah jaja iki lho, sing karan buah kates pula buah jaja to. Ane ngono. Saya yo bakul buah aku lek suwe gak tau menggok rono. Ya arep-arep saiki kok ora tau menggok nggonku to lek ngono. Lah saiki menggok ning pasar kene wae ya. Napes. Atas larang pemurah ya larang juga tuku aku ya tuku wong gatoke kok iki langganan bakul kates itu langganan piro kates iki Kowe iki langganan mbak aku ora. Sing nguponi sapa biasane? Jago kabeh 13.000. Iki 13.000 wis gowo gratis. 10.000. Kowe iku lho, cara kok iso 10.000 lho. Boy, iki tuku 10.000 ciblo sitok ki, Mbok ya. Iso 12.000. Wis go kabeh iki, go kabeh. Buat saya. Oh, gratis kresek. Iya. Pun berarti pun. Ini larang itu. Pun larang ya. Pun kowe patang yo cukup begini. Iya. Aku tuku gone. Ada putih, itu ada putih di depan ada putih. Oke ae. Kira ada putih. Kok rasul namanya? Ada kok mau kira dong. Mbok ya aku yo padha ae yo 5.000. Dia kok rasul namanya emang. Yo paiput ora kok. Yo kok kono 5.000 ngono. Kok rasul namanya ampere aku yo ora roh. Kurang bayar. Oh. Enak sangone. Jadi ya. Mau ki balik iki apa iki? Gak entek mulai. Oh, tak kira kono ku kowe. Gak entek mulai mau tiket gak entek mulai. Oh. Saya payu tuh tadi. Oke. Alah ora ditutup becak. Kata. Ini sepatu aku orang aku.
Kowe tak kerja seragam lho, seragam. Alah, kae tau usulno karo ngene iki genah iki gragalno. Aku Alah aku dhewe rantuk kok. Ya, kates iki lho Mas, ya. Telu ngono kuwi 12.000 tak tuku. Enak toh. Aku ki anggere liyane aku ngono kuwi ya angel wong jenenge liyane aku ngono ki ndek mesti ya didol ngono ki sitok ya kates ngono ki mang paling ora 7.000. Wong wis pakule bendino. Ya mulih asale dhuwit dadi dhuwit aku nggawe iku ora duwe rasa aras-arasen ngono gak. Wong manusa butuh mangan re. Aras-arasen yo ora badhek no. Ini lho guys. Motor ki ya gak ning jowo iki tak ilang piye le ala ora enek kok wong nyolong motor ora enek. Tak wis komplit mulih tok asale dhuwit dadi dhuwit tok. Maksudnya tak akeh tenan aku. Wah kunciku nih, cicak. Waduh, bar kunciku ini. Oke apa? Timbang ora. Timbang ini iso. Starter ya motor lah. Aduh gak muni. Aduh bosok. Motor wong ra dicatuk kene. Wong kuwi motor cuma ditakno ning jowo. Ora payu motor ning nggonku. Pemane wong kelangan motor kuwi sing nyolong ya wong adoh ora enek. Ning gorong ayo padha ayo ngene iki yo. Tempat saya itu kalau masalah motor ya lalah uang lo tak tawane wong ketekel nyolong motor yo ora wong kene wong aduh parah. Wong konku ki enek nyolong motor sama-sama goblok ya lah. Larang bensin nyolong motor iki apa? Motor iki didol ning kok ora payu. Ora payu guys. Ya sam. Oh alah kok iki. Kone nang tengah alas. Ada masalah motor bisa omah kadang dirimo 6 itu. Iku tinggal ora masalah ekonomi iki ora pati apik, ekonomi sederhana tapi wong motor ning gol kuwi murah. Ambil menghitung dari pasar membeli bahan-bahan koyo ajak suasana ning panasane gawane aku yo koyo akeh wong sing dijam ya aku iki kudu cari panas seneng nek akeh wong dijam meteng nom kita wis to rasane ngowati iki wae lah bunga tunggu wae wong dijam iku mesti kok ora nek critane gak toko rujak iki gak enek critane. Makane janggo gawean. Nganten anyar ya njajal disebut janggo meteng janggo dianak. Aku ki
rokok wis gak do meteng rujak Bogor. Aku paling bahagia kalau ada wanita yang hamil. Yang kebanyakan tuh pelanggan rujak saya itu wong wedok. Kebanyakan yo kaum hawa perempuan, jadi yo aku paling bahagia. 95% itu kaum perempuan. Makanya itu kayaknya wong meteng susah aku jangan meteng ngono. Hari ini saya dodol emang toko kerai mang piro nggone Jungat ini 15.000 dilalai nggone Yuwarti. Pertama tuku semongko kan. Semongko memang 12.000. 12.000 ketambah di kerai. Kerai nggone Ngapi itu 15.000. 15.000 ambil 12.000. Walah itu umur tambah. Memang timun 10.000 tolong 10 itu iyo 30 itu ditambah nanas karo bengkoang kayak mau 40.000 berarti sewidak iyo sewidak mungkin loro iyo bertambah walah hitung puluhan teman belum coba jam enggak apa-apa tak timunnya tak jual begitu aku besok kau satu timun tapi ya selalu dan itu biayanya kayak gini masalahnya ini kan orang hujan tandur itu udah kuntingan. Siapmu dari pagi masalah duit jadi tak sok mesej tak sok menunjukkan wae mungkin orang tak apa-apa orang tahu kayak itu kilo mau guys kerai kilo 10.000 murah itu jangan gue warti mang. Jadi kadang tuku nggone Ngapi ini lho. Timun kai kuning-kuning 1 loro 3 4. Nek iki maksud to. Jadi apa nang jero? 35.000 Ngapi iki. Oke pepaya. Sing murah semongko niki, Pak. Semongko nggone. Semongko kabeh mang 12.000. Ini yuput iki. Puji Rahayu jenenge. 12.000 lho. Iki mang bengkoang 9.000 iki mang 10,5. Wah. Tuh rujak iku apa-apa. Nek larang ku badine yo wis nang engko wayah. Iki lho nanas. Nanas iki mang aku tuku sitok niki 2.000. Nah liyane aku ngeten iki nanas iki 3.000. Kalau aku 2.000. Menuju Aris. Aris iku nalika semono iku yo
Ndek iki isih sekolah aku wis dodo rujak nang saiki malah sugih-sugih ndek dampo dibalap ndek aku. Aris bakul nanas niku langganan niku jaman ndek niku sik sekolah niku. Sekolah SMP langganane bakul. Langganan tuku rujak kula lho. Saiki malah ndek niki dodol buah dhewe niku tak tukon. Dan niku. Makane kali kula niku murah. Liyane dirgo larang karo aku yo murah. Sebab ndek kula niku rek dodol rujak niku rek karo cah sekolah niku nggih. Ora larang-larang do seneng karo aku. Kan kula karo cah sekolah niku kan yo seneng guyon yo tak kei murah. Ngono kuwi cacah ngono kuwi duwe dhuwit ra duwe dhuwit ngono kuwi yo utang yo oleh. Bayar yo kono ora yo kono wae karo cah sekolah iki gampangan. Iki pun asale dhuwit dadi dhuwit muga-muga niku laris dina niki nggih tak ojakane.